apa, Mak? Mang pliket kabeh kok. Mangan legondo. Bojomu ya udan-udan rei. Lah iya. Udan kok jam 2 sakjane ra terang-terang kok bejane pas spray. Kamu dodol mau piye, Rok? Wah rekoso, wah masak. Udan sakjane iki tenan wis bededek. Lah iya. Feeling tebakane bener. Ya nawang dinen kok udan tenan. Udan kok jam 2 sakjane jam 4 ya Allah. Betul ya betul. Pirang dina ya, Mak? Telung dina. Sabtu Minggu Senin. Arep pacaran nang ndi wae rei suwe. Mudik nanti no, aku ke Sarawak ya. Yuk kan ya. Emang Enak.